Ketoprake yo apik. Yoga-yogane kompak, ledeke ayu-ayu. Sing elek dagelan tok. Nih tak syukuri ketoprak murah saestu untuk bonus aku nunggu kabar sapa wae sing wis nanggap ketoprak Wahyu Kencana Jaya genep ping 199 hadiah umroh sepisan 199 yo Nek ya alhamdulillah matur nuwun katur dumateng sedaya pamirsa ing dusun Klaten niki laga iki 3 tahun ngetoprak vakum ora ketoprak seniman bosok temenan. Enggak alhamdulillah aku nek kene wah penonton luar biasa. Dasar wayahe corona niki lagi joget sepisan niki ora tau wedakan ora kanting. Enggak tak tembakno alhamdulillah aku nek gone waktu corona ini aku harus kudune semangat gagal. Astagfirullahaladzim. Belum CR ini aku kaget kok metu iblis malah yogone apik pemainnya barek-barek wayang-wayangnya barek-barek iya ledeke ayu-ayu. Lho dagelane malah kaya piye buta iki. Piye ta? Wong gantenge ngene kok kaya buta. Ganteng kok ndi? Alah, kowe ngerti film ta ora? Ikatan Cinta. Ikatan Cinta? Iya. Sing ning RCTI? Iya. Bojone Andin iki sapa? Aldebaran. Malah kudu mlekok aku. Mbok wong trimo ing pandhem ya Allah Gusti. Lho rene cek. Piye? Kowe kok ngaku barek? Iya. Kan padang. Ngene cek ketok barek bareng. Lho iki sirah apa melon? Astagfirullahaladzim. Wong iki aja ngono, bersyukur. Iki nderekke ketoprak Wahyu Kencana. Pimpinane Ibu Imah. Lho, ketoprake apik. Apa meneh kene iki pentas ing Desa Klaten. Didongakno. Iya. Iso ndongakno apa ora? Kowe iso ta ora? Lho nek ana Pak Kades lho. Pak Kades sing mirsani. Iya. Alhamdulillah Pak Lurah iki wong nyah-nyah lho. Iya. Wah, ngene kene kedagelan ape metu sembarang ana sego metu. Metu sembarang nyoh. Wah, ana barang iku ana dijeri ana es ana apa. Ora tau njipuk jebul ora panitia. Wong dodol. Wong aku ndak papat lho. Teko ra aku. Iya, wah. Nek tak syukuri. Iya. Wong piyayi kene iki Gemah Ripah kok Cinawi. Dongakno jajal tak ndungu dongam masyarakat kene ben adem ayem. Nggih. Acara apa iki? Acara iki nahdili boem. Wacok buang kok. Sedekah bumi. Nggih. Sedekah bumi. Mbancaki bumi. Iya. Para sedulur sedherek sedaya ing Desa Klaten kene tak dongano Gemah Ripah Jinawe. Amin. Murah sanjang murah pangan. Amin. Sing dadi lurah ya tambah lurahe. Lurah mbok tambah wis desa lurah loro wae. Dongakno ngono iki ora mandi, ora bakal mandi nek dongane gendhek tetep mandi. Kowe iso mangan dongane gendhek mesti mandi nek ora mandi sesuk samuki wong 7 RT. Lho temenan ta piye? Dongaku mesti mandi. Iya apa ta? Dongakno nek anjen dongaku ora mandi, ceprot watu sak moncrote. Masa lho dongakno. Seseni nggih Bu nggih. Lho iya, seseni bae iki. Tak dongakno nek ora mandi sambuki wong semene. Iya. Aku ndonga muga-muga sing mirsani ketoprak ing dalu punika awal sampai akhir tak dongakno sesuk mesti karipan. Mandi. Iya, ora oleh karipan anjing. Kula dongam nirik-nirik iku ya. Iya. Nek ora didasari karo makarya utawa nyambut gawe ora bakal kelakon. Iki dalam rangka apa? Sedekah bumi. Sedekah bumi. Pero artine sedekah ora? Roh ta? Lho. Kowe ngerti ya? Lho kowe ora ngerah sedekah iki pitutur tumrap manungsa urip ning alam donya sing kepengin mlebu swarga. Ora nyandak nek kowe pakanan liwat pirik. Beda karo aku 7 tahun ning Tebu Ireng. Kelapa, Yedos. Ya Allah,
tak teko ngaji ya. Yo ngaji. Dadi sedekah iki pitutur tumrap manusa urip ning alam donya nek kowe ngerti tak ngerti muga-muga tumrambah wonten ing dusun Klaten iki. Klaten kene. Dasare nek kene Pak Lurah ya luar biasa. Gelem nunggoni sampai sak lambunge. Amin. Amale gede. Iya. Wah aku dikandani yo. Dalan kudu ana dalile lho. Weh, kok nek ana dalile tak mboyo 200 ngono. Alah mboten usah, Pak. Mboten usah kesuwen. Kowe kula jek ampun Dik lho. Nggih ngono. Aku kok badhe iki. Ngomong ngamuk. Sedekah iki pitutur. Pitutur sedekah sedelancah. Ya. Saka tembung selametan. Menungso urip ning alam donya kudu slametan wong adat Jawa. Nek ora gelem slametan, ora kei hiburan. Iki gampang kena musibah. Contone ana daerah Gunung Merapi. Iya. Meledos apa ora? Meledos. Mergo ning Gunung Merapi pucuke ora tau nanggap ketoprak. Ya bener. Umpamane nanggap ketoprak kok kono ya meledos irung kemah. Ngomong. Dadi sedekah iki terutama kaya panjenenganipun Bapak Yumar iki maringi hiburan tumrap para masyarakate sing nomor loro aweh donga tumrap leluhur sing sampun semare wonten ing alam kelanggengan iki termasuk dermakno ilmumu amalmu lan ibadahmu yen kowe di derajat di pangkat aja ejak-ejak karo wong cilik yen kowe pinter aja ngakali tumrap wong bodho yen kowe melarat aja nek kowe sugih aja ngenyek wong melarat contone contone di pangkat di derajat aja ejak-ejak karo wong cilik winginane nek pati aku ketoprak lagi ngobahno tangan bubar ketoprak Satpol PP. Tapi aku bangga pada malam hari ini Bapak Lurah Yumar bisa mengadakan tontonan yang seperti ini luar biasa. Tanpa kebijakan beliau orang mungkin, tanpa beliau tidak berani dadani orang mungkin terlaksana seperti ini. Betul itu. Tepuk tangan dong. Jangan. Apa arti sebuah tepuk tangan tanpa saweran? Loh, iya. Nih kasunyatan loh, kasunyatan. Iya. Sedekah iki selamatan penting. Dia dermakno ilmumu, amalmu lan ibadahmu. Sing wong melarat ya. Nek dadi wong sugih aja ngenyek karo wong melarat. Wong melarat iki kasar-kasane wong. Kasar-kasane wong. Nyatane gampang dinyek karo wong sugih. Kok iso nggih? Wingi aku lunga rapat piye? Ning desaku. Ning gone kono ning kabupaten. Iya. Pak Bupati rawuh. Staf-stafe ya rawuh. Aku melu teko. Delalah ning kono Bapak Bupati nyuwun sewu tapi di kono ngentut lakjut jejere ajitane Pak madarane lega nggih mergo sugih bareng aku sing ngentut padahal cilik lho tit dipuancal lho sing mbok bladok ya pendek ambune gak enak padahal padha-padha ngentut wong sugih tanpa wong melarat ora iso bakal dadi sugih bener mulane iku sekerepok gampang sedekah lan beramal ikmal junaka ka annaka taisu abata wa mal yakhirat tika ka annaka tamutu koda ora nyandak nek kowe ae sirah masuk glondol aku dhewe bingung kok bingung ya ikmal ngamalo seolah-olah sesuk mati ning nyambut gawe seakan-akan kowe urip selawase kahanan donya iki ana loro apa kabeh lho kahanan loro ya ana rina ana wengi wis ana tetembungan halakal umati ala amro ini rusake ning donya iki ana wong loro yo aku ini ra pentas kene lek ngapalno wis 2 minggu ya ngapalno ya nggih siji tartil ilmi loro wajib ikmal wah kaya pengajian lah ora apa-apa senajan tontonan iso dadi tuntunan ketoprak iki tuntunan lho contone ning tuntunan ning mbodoni wong lho jelas dibodoni nyon sewu ora ngenyek aku wong ketoprak ketoprak iki dibodoni kok dibodoni teng patene jep mati ya bumah mangan rong piring sing dadi resi pitutur nganggo putih-putih mau gelem pitutur wah dadi sesepuh apa iku tukane omah pegawene banjar dadu apa ya ora apa-apa
nek kan berarti bodoni demi untuk kebaikan. Sing dadi iku mau gualak iku. Wah nyekel kira sampe muateni wong. Gualake sak kore nek omah segera bojone yang mengkerat. Mengkerat ngono. Mengkerat yeni lho jadi iku. Ya Allah. Kok dia bibutane ya. Dadi manusa urip iku kudune gelem ngamal tumrap padha-padha. Lho, apa meneh iki pentasne desa Klaten. Disolawatno ben masyarakat dusun Klaten ngene iki adem ayem tentrem ora ana alangan sawiji apa-apa. Wong ngekehno selawat untuk syafaate Kanjeng Nabi ngono. Oh ya roh iku. Aku piyambak kok wis ganteng pinter. Buat tok suwek. Bocah karo ulek-ulek ya apik ulek-uleke kok. Dagelan kowe karo aku ora sing dipilih. Kok gak ngerti pilih nggih. Kowe arek alon aku mangka. Lah selawatan iso ora? Yo sembarang dengah. Oh iya, aku sing dhisik mbok ngerti kowe. Oh. Salatullah salamullah. Aku lapon. Kowe jungkel rono ben ngodiar. Nek ndagel nek kene aja banter-banter. Aja banter-banter. Kok coba banter bribene kangen turu lho. Iya. Maksud bar aku kowe sing nutukno. Nutukno. Oh, dadi selawatan goltinuku gendenan. Oh. Bisa ora? Iya isa. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Pintere cah iku bisa ngono. Ora sampe bari-barino rupamu sali. Isa. Baleni isa tenan ya. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. pintere ya. Aku piyambak Kanjeng. Aku malah magindan karo pami. Nganggo parian. Oke. Ben kaya ning musala. Iya ngomong. Eleng-eleng jong nganti lali. Wong urip bakale mati. Ora pedhok anak pamili. Neng jero kubur dicepet ngatemi. Matane wong. Wong Napa ning jero kubur dicepet ngatemi? wong urip sing digoleki nang donya ki apa iki? Menungso urip ning alam donya sing digoleki enak lan kepenak. Ayo, dicepet bumi ambi dicepet ngatemi enak ndi, Enaknya cepet sukini. Ndelok ora yo sukini iki. Omong amah, yo ora ngono. Iya. Ning jero kubur dikempit bumi. Bumi. Diwarai anjing. Mau nyawang kowe malah kaya begegek tuwa lho. Ya Allah Gusti. Yen mati aja wedi-wedi. Malaikat lakoni Swara banter ngegirisi. mayat tangi ngejaremi. Mayat sambel gelap niku. Ana mayat rejak remi. Mayat jenggerek terus ditakoni. Kamu diwarai anjing. Jero kubur lake panggoda. Ulo jengking padha mara. Sapa salah bakal disiksa. Malaikat dawuh nyekel kompa. Ngompo sapa? Yu ngatemi. Ngatemi mbok kompo sing ngompo kowe kebosok. Mayat jenggelek terus ditakoni lah kok jak remi. Oh, remi ku perjudian larangane agama Larane agama ya. Nah, ora entuk remi. Oh, nek dadu ya entuk. Apa bahaya? Ora sing penting ora totoan. Totoan. Apa meneh ning kene alhamdulillah pamirsane luar biasa. Alhamdulillah. Temenan wis. Ora sebaene temenan. Wih penontonnya jan wah bae lho sesuk ora karipan ya Mbah. Nyambi direwangi undi-undi watane iku. Kok uni? Engko nek ana ketoprak aku turu nggon ngisor panggung ngono. Ora turu anjen ngantuk ya.
omonganmu mulane nek kene iku apa meneh iki nderekke ketoprak Wahyu Kencana. Kencana Jaya, Wahyu Kencana Jaya. Mugi-mugi masyarakat ing dusun Klaten sak rampungipun nimbali ketoprak Wahyu Kencana Jaya tansah pinayungan karaharjan tebih saking balak caket dumateng ing rejeki. Amin. Sing prawan-prawan muga-muga ndang entuk jodoh. Amin. Sing duda randha muga-muga ndang payu omah-omah. Sing tua-tua muga-muga ndang mangkat gaji. Bojo lho hebat. Wong lanang bojo loro itu malah hebat. Lho, nek iso bojo ya siji anjir. Ora iso. Nek jandoan ya akeh ngono. Kowe ora agama ya? Piye? Doa yang paling mujarab adalah doa seorang istri. Jadi nek wong lanang bojone mberah iki dongane luwih apik. Oh, mulane kowe papat, Dik. Ora apa-apa. Bojo papat ta mulane alhamdulillah. Mergo aku anut omongane ustaz. Ngono. Kowe nganut omongane ustaz ya, Dik. Aku roh rai mal megiblan lho. Biasa. Loh, iya nyun sewu iki. Entah aku sing salah menerjemahkan ya ora roh. Sebab aku tau ngaji. Gendhik muridku sing kinasih. Wah, iki apal surat sing tak waca iki kok ndang gageo lakonono. Kon nglakoni. Oh iya. Tok amil miskin fadzalikal ladzi yadul yatim. Oh iya awae sedekah tumrap anak yatim, kei zakat karo fakir miskin, kei ana bebungah tumrap sapa wae. Mergo aku wong mlarat lan dindane. Ning aku di barang siji senajan elek rupane nak rasane tak domno karo wong wedok sing gelem. Omong angem kuwi lho. Maksude barang siji elek rupane enak rasane iki ati. Oh ya Allah, aku tuas bidekan lho, Dik. Ati ki elek rupane ning enak rasane. Paribasane mung apal bismillah yen diwarake tumrap sapa sing durung iso maca bismillah ngamal lan ibadah. Gendhik anak celeng ya iso dalil barang lho. Omong nek timbang kowe jeneng kok jemblung. Lho, jemblung ya artine ah. Artine jemblung. Jemblung artine Jembat akale. Oh, jemblung jembal akale. Ora. Long. Apa? Longgar artine alias sabar. Ora iso. Inna Muhammad sabirin. Wong sabar ku kasih apa lho, Dik? Iku rumang sam jemblung ora ngono. Piye? Blung ngono ketel, jemono jembatan. Lho, berarti cekel jembatan ngono. Akeh kreteke. Oh, Donga dinonga. Ke lagu kok bisa nyanyi apa ora? aku ku sembarang iso, Dik. Ning kata-katane aku lali. Oh, campur sari rumah sapa penyawer. Oh, ya Allah. Jebul lider iku mau. Ora kok ketipune kono, rumang sang kok panitia nyubi es njaluk papat bayar. Kowe mau ya, Dik? Ora masalah. Oh, gak masalah. Aku seneng kok pentas ning kene. Lagu-lagu ae ngene, engko dagelan karo mlaku. Iya. Apa meneh iki ning kene iki sesuk iki pindah. Ning gone desa Menco. Ngelo. Kula ning Ngelo. Sesuk pindah Mrono. Alhamdulillah. Koplake tetep iki, yogane iki, dagelane karek aku tok. Loh. Kok kowe to anjir, aku gak gojak. Kok kowe wis mati sesuk. Ya Allah. Ngamin abane. Malah jungano amin lah. Loh, ora masalah. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Iya. Manusa bakal mati balik ana ing alam kelanggengan. Mati cilik pantes nem pantes tuwa ya luwes sakadane wae. Lha lamun Gus, dhisik kowe lelah nggih aku tak keri. Aku mbok dongakno kon mati. Ora masalah. Aku mbok dongakno mati ora masalah. Ning aku pesen karo kowe, Bro. Piye nggih? Aku nek mati aku tolong nek 7 dina tahlilno ya. Iya, pokoke tak tahlilno ah. Nek 4 dina tahlilno ya. Iya. Nek 100 dina aja. Lha apa? Kowe nusul. Mau ndongakno mati karo kancane lho. Iya. Iki diaturi tetembangan. Iya, untuk menghibur warga kene kabeh. Kula sejati ingkang Rama asmane. Aduh, salah ah. Kok ngono ketoke kok. Wah. Ora ngono. Ingkang Rama asmane Siti Fatimah. Ingkang Rama Siti Fatimah gelem basa ngono.
aku tak batok temenan lho. Ojo anjir. Oh, omonganmu diaturi apa iki campur sarine? Wis bareng dingah. Sembarang dingah. Iya. Oh, tayuban ya monggo campur ojene wis mboten wonten ya ora apa-apa. Diaturi sing mat-matan wae. Yuk diaturi wong iki ketoprak kudus ditayubna wae. Becak pati. Di wong dek mung wis dangdutan, wis komplit iki dikek langen beksan. Iya. Oh iya. Sumangga dipun aturi becak pati terspesial katur panjenenganipun Bapak Lurah. Bapak Yumar. Sing membanggakan alhamdulillah dengan adanya panjenenganipun Bapak Yumar. Pembangunan luar biasa. Jalan wis apik mau jalan apik kawit kanggone jalan raya dibangun, jalan kampung dibangun, jalan bocah ya dibangun. Jalan bocah kok. Jalan bocah trotoar tempat anak-anak untuk berjalan. Oh ya, kuasaku deg-degan lho, Nji. Wah, nek kene iki masalahe bojoku teko. Sayang. Aduh ya Allah. Iki bojone mati. Endak-endak ayo. Aku nek wah ayune. Aku nek cedak wong ayu niki penyakitku mas kok. Wah ya Allah. Aku penyakitku mas. Lho iku bojone mati. Lho aku anggere cedak wong wedok niki penyakitku. Lho sing ngenane sing gowo iku sapa iku? Iku para tuam. Omongan sayang. Ya Allah. Iya. Ngene iki aku ya gemeter Mas. Aku nek ora bokong ngene iki sedu. Oh, penyakitku kok. Kaya wedhus ah. Munggo aku sing otomatis kok. Ya Allah Gusti. Nek tak pikir lho, iki katoke ukurane piro? Ya Mas Nen. Iku ora apik nganu. Nek aku ngene. Ora ndandhe nek karo kene. Melok ae apa? Oman lho. Iku duka kene aja. Dik. Asmanipun sinten? Ora iso ngomong jebule. Wah, kowe kok ora iso. Ora iso basa Jawa. Basane aja Jawa, ora iso. Aja Jawa ya. Aja Jawa ora mudeng lho. Aduh yudu. Apa? Apa iku? Apa? Iki kebisu ta apa malah aduh. Oh. Yen takokane bahasa Indonesia. Wonge ayu kuning. Lenjer iki berarti wong kok Jakarta. Jakarta. Waduh kono ya. Iya bahasane kudu nganggo e. Oh. Halo Dik, dari mana nih? Dari Jakarta ya? Tadi pulang jam berapa? Tak tunggu jenggo-jenggoan dong kau. Jenggo-jenggo ya. Bahasanya jenggo-jenggoan ya apa? Liku-liku. Ini bahasa di Cina ya. Kaya. Lain dari wong. Iku rak bisa iku nyaru itu. Masa ngono. Bisu. Kowe kok ngene? Bahasane bisu sapa kowe? Iku apa iku? Omong-omongan ah. Nek bahasa bisu ora ngono. Piye? Aku melu Dik. Wacak yo. Dik. Piye? Lunga karo aku. Katemokno motor. Jalane judi-judi. Oh, ngono ta. Lu tajak nek toko. Atau karo gelang. Atau kono ali-ali. Oh ya, awak ali-ali to, Dik. Kuasaku aku melu. Ya. Aku malah wedi. Nene. Nene. Jangan ada ya. Ngino karo aku. Mboten. Ngino karo aku kowe ya Mas ya. Kok aku iki wong bisu
Iku sing mari ora aku. Sapa? Iku lho mae. Iku lho aku. Lah. Sampe piye? Aku bodoh biksu. Aku yang duwe harga diri nomor satu. Lah jenenge kono sing marahi kowe. Tenan kowe. Ini dia apa? Saya gua atas apa nanti? Apa? Ora lah. Wedok nek kemaine ngono. Wong dadi wedok ora usah kemaine. Potonganmu nduk kemayu ibarat wis disurung-surung dibabut katut digeret jebrek. Dicipok anggap dikeloni ngentut. Apa sayang? Sabar boleh, melok iya kok. Aku ki bangga papa. Kanggo bojoku. Wah, dadi bojoku enak. Kene aku mbok mbok ija harga diriku ngono kuwi lho rumah samu pancen piye? Wabape. Abape mambu tebon. Ora ngene kok. Aku mah wis nganggo Rexona ya, Mas. Abakku dhewe arep jebule. Ngene sayang. Kene golek duwe lho Mas kok ilang kaya ngono. Cukup sayang. Cukup sayang. Cukup sayang. Ini ana titipan sepeda. Tak titip ke sedulur, Dek. Apa lah sing dititipno iki? Ngeten lho, Dik. Pak. Iki saate lah iku lho ponak aku masih ngantuk wis kene wangi ngono lah ya. Cup mimik iki mimik. Iku lho. Dipun. Aku kok sik tak kenalan sik nyuwun sewu, Diajeng Ayu. Nggih. Asmanipun sinten to, Diayu? Ya. Sabar ya, Le. Kenapa to, Mas? Mbok rasane kok griming-griming. Iya, ngene iki lah umat terus. Jadi aku bojomu. Lah iya, pancen bojomu ta. Wes yo. Asli ra betah iki lho. Sayang. Bojomu ta, Mas. Bojo ya bojo. Tolong, aku ternoda. Aku kotor. Iyalah carane. Kena. Kemalang gak bisa. Katuran asma sinten sayang? Kula anak, Mas. Nggih. Ana madrasatun. Oh, saiki. Asmanipun sinten? Anak Sanja. Wah, ejian. Siapa? Oh, kurang. Anak Sanja. Ora ngono jengene kaya Iya, alah tapi jengene kaya diperkosa wong. Ana Sanja. Jenengan bawa diperkosa wong. Jenenge Tara ngono, Mas. Anak Sanca. Pi dalem saking pundi sayang? Saking Randu Blato. Oh, Randu Blato. Endi le? Endi? Ora roh. Ora Randu Blato ora roh lho. Lha ngono. Alah kono lho, ceduk lho. Endi le? Saklane sadine menco lho. Nyabrang kali sithik tambah persis wak tombruk. Ya. Diaturi ketembangan. Nambah. Oh, nggih. Nggih.
Mriki jenengan sing apal niki karaoke mriki jatuh. Ya, aku lagi sepisan iki, Guys. Astagfirullahaladzim, lagi sepisan. Nggih. Aku padha. Sing desa kene maksudnya. Oh. Aja kuwatir, nanti tahun depan mungkin nek sedekah bumi pasti nimbali ketoprak. Ketoprak iki murah meriah wayange apik, bahwasanya untuk dimendring barang kok. Untuk dicicil ketoprak kene iki. Jaturi monggo napa nggih campur sarine napa? Caping gunung. Sip. Caping gunung nggih. Dicapingi mugi-mugi masyarakat ing dusun masyarakat penyawer. Masyarakat ing dusun Macan nggih tansah adem ayem dicapingi muga-muga kasembatan apa sing dikarepke. Amin. Di bawah naungan panjenenganipun Bapak Yumar. Nggih. Oh nggih. Dicapingi semangga. Semangga. Kok bawani apa langsung? Napa? Langsung napa bawa niki, Bu? Langsung. Piye lho? Langsung nggih. Untuk anak sing Bawa apa nek ana kon reokan barang ngono kok. Sapa? Kowe. Aku kejarane wedok, aku jarane lanang. Apa bener? Suara kompok mbok adem ya. Pokoknya murah sebagit nerene. Lah piye lho? Aku ora apa-apa. Lah terus Iki lho. Aku mikir Pak. Aku mikirnya Pak. terus Pak Lurah kepengin. Mangga lah Pak Lurah, mboten sangkan-sangkan. Boleh Pak derek jegrek niki Pak monggo Pak. Temenan ketoke lho. Karena kewibawaan asline nek ngono iki kepengin ngono kok. Karena Bapak Lurah. Enak lah yo. Aku nek iki betah awar kowe. Aku nek mulai wegah sine. Mangga Pak Lurah ajeng ngincipi. Pak Lurah. Mboten usah niki mun disuruh nglundung dibabut katut ya, Pak. Digeret jebret dicipok angop iki. Dikloni jangan entuk. Iya, suara ngene kok ora dapat selawe-selawe. Gunung, ha ha ha.
Pernah. Elek begengget ning ngiratan iki lho. Wah, kebegengan. Ora. Begengget iki nek cara aku teko diparut jerone dikai gula iki begengget. No, terus kerupuk sing abang kuning ijo digoreng ijone kerupuk begengget. Oh, kowe 75 aku ngono marang kowe. Malah murah. Ajur jumajur. Aku nek ngene iki rasane mulai iki wegah. Perkara rene kemulai wong ayu nang omah bojoku merongos kok. Aku tak dia inganane malah bojoku merongos gegerno wong sak kampung. Subuhan wae karo poso inganane iku pas sujud sembayang untune nyantol karpet. Wah kaya reok. Wah rame. Mbak tulungi apa ora terusan? Iya mau sampai terus ngoten. Roh ngene iki. Ditanggap lah yo mbok meniki wong lair-lair nanggap ketoprak iki lah yo ayo panas sudan udan panas aling ngono ya Mas. Dari ngalingin sithik wae sayang. Desa kene. Lha jenengan sinten, Bang? Aku ning kene mung ndongakno muga-muga masyarakat ing dusun mriki tansah pinayungan kabaharjan. Adoh teko barak cedak teko rezeki. Aku iso metu kok kene siji sepisan ndongakno masyarakat ing dusun Laten adem ayem tentrem gak ana alangan apa-apa. Metu mawon saking kinjen, Bang. Bapak Lurah sak perangkate seger kabeh sak masyarakate sehat kabeh. Aku iso metu neragane gedhe ning ana syaratnya. Syaratnya napa niku, Bang? Pak Lurah kon maju kon nembaki bathuke gedhe 100.000. Niki pripun? Iki sarana ben
rakyate adem ayem tentrem. Masyarakat kene benar boten ora ana 150 yo lah. Ya. 100 besar. Ketoke kok wis nyelak. Iki mau ana kok ya, Bu? Mari. Iki mau ana kok, Bu? Iki mau ana apa? Kakku kok tutuk 200. Iki ngene nduk. Iki wis dembrung iki wis kesurupan tenan. Iki golek tomboyang. Biasane ya. Biasane nek wong kesurupan iku cemblung. Biasane nek wong kesurupan iku marine kudu diraupi dalane. Raupi lho, raupi. Aku mari kok, aku dah. Oh, wes, aku wis mari. Oh, Nduk, iki diaturi Bapak Lurah, iki 100 kowe, sing 100 tak kekne kono ya. Nyun sewu Mas, mbok iki lho ngedum amit. Lho, 100 kono, 100 lha pundi? Lho. Memang kepiye lah aku sing kesurupan kok malah kurang entuk. Piye to, nggih? Lho mau entuk 200. Sing 100 kowe. Sing 100 yoga. Lha pundi? Kesurupan ya? Mau ada dikai aku. Mau mbok rapi dalane mbok. Monggo ditutuke. Sedaya masyarakatipun nggih caping gunung katur panjenengan sami. Open